jenengan kudu ganti. Wegah. Wegah. Ganti. Gah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten apa? Pripun Mbak Ceblok isu-isu tok, Blok? Oh, jeneng panggil Pak Lurah. Oh, sik Pak Lurah kayak ngaji nang musala. Sik kono. Wa takunul jibalu kal ihnil manfus wa amma man takulat mawazinu fahuwa fi isyatir radiyah wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu awiyah na wa ma adraka ma hiya narun kamiyah sadaqallahul adzim. Priwe Wonten tamu. ngombe jamu. Wonten tamu. Oh, tamu. Nggih. Isu-isu tamu sapa sih? Ini kok Ceblok kali Seruntul. Astagfirullahaladzim. Ya wis, tamu ya kuwi rezeki. Oke. Nggih. Ya. Nggih. Isu-isu ana tamu apa ya? Pokoknya jenengan kudu Wegah. ganti. Jenengan kayak kudu ganti. Wegah. Ganti. Wegah. Ana apa sih ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho Bu, ngapunten niki tiangan niki mergane. Sik. Ki nyong tak anu esuk-esuk. Ki yo salaman sik men adem. Salaman sik. Nggih. Salaman dhisik. Punten Ya ta? diganggu. Nggih. Anane menadem. Sik, adem kok esuk-esuk wis ribut. Ki. Iki kepiye? Ki ta nek ora tak takoni ora sah ngomong. Ya ta? Ya kabeh wae sira ya ora wong ora usah ngacung-ngacung kok ngono. Nggih. Ya ta? Iki Ceblok iki. Pire sira Mbak Ceblok ana apa saiki critake? Niki nganu Pak, nyuwun ngapunten. Niki niku kadose ngracun pitike kula Pak. Padahal niku nggih tak yagake saestu niku pitike. Oh, sik wis tekan ngono. Nyong tak takon Kang Seruntul. Priwe Nggih. Kang Seruntul? Kok kowe ngracun pitike iki Ceblok? Ngono bener apa? Boten, Pak. Kula niku niate boten ngracun pitike niki. Kula niku niate ngracun ama sing wonten teng pari, teng sawah kula sing lor desa ngene. Lare niki. Sik, wis mau tak omongin nek ora tak takoni ora usah ngacung-ngacung ngono ora. Anteng. Ya blok. Ceblok. Priwe Re? Nah, kula niku niate ngracun ama sing wonten teng tanduran, Pak. Ning sawahe kula niku teng lere niki. Dados kula niate mboten ngracun pitik. Lah anu sik pripun? ngracun omo kuwi kan barang bahaya. Omo kuwi kan iso mateni kewan ya iso mateni wong. Nggih. Kira le ngracun kuwi ditengeri apa ora ana genderane abang apa ora kuwi nek cara aturan ning kene desa kuwi nek arek ngracun kuwi njuk ditahan men sukete men ra dirit wong nggo makan wedhus ki iso mati ditentepi abang apa ora. Kula pasang, Pak Lurah. Oh dipasang ya wis bener. Ning ana tambahan siji. Pripun? Kudune ngabari tangga teparo kae sawahku tak obati. Yo apa jenenge sing duwe kewan aja ngarit nang kono, aja dingon nang kono dikabari apa ora? Mboten, Pak Lurah. Oh, kuwi ya sira ya ana benere ya ana lupute kowe lupute nang kono ora ngabari. Anjuk saiki nyong tak takon karo iki si Ceblok. Sira kan pitike wis mati. Ning nyong ya sira ya ana lupute ya ana benere juga padha wae. Luputmu karang wong saiki iki wong ge panen kono nandur karep arep panen sing apik, sing akeh. Ning ya kepangan pitik kuwi dadi termasuk nganggepe kono ama. Ning nek dikabari jane ya ora masalah. Ngono lho. Asiki karang wis kadung, yo priwe sira iso ngiklaske apa ora? Nah, kula nggih njaluk ganti, Pak. Mboten purun kula. Nah, niku nyuk saene pripun, Pak? Bos pundi? Ya. Kula nggih diganti. Piye? Kamu kepiro pitikmu kuwi jumlahe piro? Men gangsal, Pak, mboten kathah kok. Wong kula nggih pitik meng niku-niku netok. Darah nggo ngopo dong pitik kuwi? Ya estune niku, Pak. Pitik niku kula ya gawe damel sangune lare kula, Pak. Ajeng tamas dateng Bali. Dan niku nek saunge pecah. Ayo pripun? Sing ajeng
damel samut-samut nonton yagane. Waduh. Kaya ngene masa kon laporkan polisi ora nangis nyong yo melu nangis. Kelingan nyong yo anake wong ora duwe biyen. Kepriwe Bu kowe, Bu? Wis ngono wae saiki. Nggih pripun? Dadi karan sira ya rumangsa kudu ngrumosani luput. Saiki tak gantine. Iki ceblok engko tak gantine minangka aku ya sedekah lah. Nggih. Sedekah minangka aku menehi putuku. Wong ki anake arep tamasang. Nggih. Yo yo mesake lah. Nggih. Tapi sesuk aja dibaleni meneh. Nggih. Ya, hati-hati. Nggih, Bu. Wis tak jupuke dhuwit piro Nggih, piro. kula nyuwun punten nggih pengarang. Nggih. Sami-sami. Des. Nggih. Piro kira-kira dhuwite? Nggih. Nek saged niku dibagi gangsal 100, Bu. Ngarani Betul. kula nggih kajenge cekap. Ya. Tak saiki ngono. Ya iki tak ngomong karo sira, Pak Sruntul karo Mbak Ceblok. Nggih. Nyong nyawang kahananmu nyong ya ora mentolo. Nyong nyawang kahananmu ya ora mentolo. Mulane iki ibune arep ganti kuwi lah. Ning sira aja dibaleni meneh. Sing Nggih. penting ngobati sing meneh ya dikabari tangga teparo. Yo iki Mbak Ceblok ya nek ngupete ya hati-hati dikurung, aja diumbar. Sing apa meneh parimratak kaya ngene. Wis ngono Bu, nek pancen ikhlas njukuk dijukuke duwite, diganti 500. Nggih, Bu. Induk di buang. Mboten ono, Bu. Ya, Iki ya, lho ya, kok. Ya, ya, Nggih, niki Bu sampun jangkep alhamdulillah. Mugi-mugi laris kula mejar saged didata masang. Matur nuwun sanget niki. Ya, ya, sebentar. Matur nuwun Pak Lurah. Ya, padha-padha. Di sekolah ki anakmu sing nganti tutup ya. Nggih. Nek ora ana biaya apa kepriwe ya lapor karo Mbak Lurah wong tua ya. Ya wis iki Pak Srundul Nggih. yang pesen sesuk nek ngobati ya karo diomongke kanca-kanca kabeh para sedulur tani nek ngobati ki ya pasang gendera abang Nggih. karo ya dibiarake tegese dikabarke ning tangga teparu padha sing duwe kewan men aja njukuk suket neng kuno apa dening ngupit apa ngumbar pitik neng kuno. Ngono ya. Nggih, Sing wis Pak. aja dibaleni. Wis iki salaman. Nggih. Ora kena Nggih, dendam. sah nggih. Nggih. Ya wis. Ya wis ngono wae. Kono do nyambut gawe ditutuke. Nggih. Ya. Ngono sing sabar ya. Matur suwun nggih, Bu. Dibantu nggih. Hati-hati meneh ya. Nggih. Ya wis hati-hati. Hati nyambut gawe. Nggih.